Mas Yudo, Mas Percil. Inggih. Panggung wayang niku mboten mbongake sing ditonjolke wayang etok ki ora. Leres nggih. Ning kesenian gamelan utawi kraditan nggih ditonjolke. Nggih. Semenoko kesenian ketoprak ya ditonjolke teng mriki. Leres. Betul. Wonten mriki nyuwun sewu, kula nyuwun tulung gunganipun niki mung istilahe lho Mas. Nggih, nggih, nggih. Upamaan. Nggih, pripun? Mbak Deni bengi niki dadi bojone Mas Yudo. Mas Percil dadi mantane Mbak Deni. Oh, siap. Nah, pun sakniki. Si critane napa niku? Lho, perkara kuwi kok lan dhewe kurangane apa? Sutradarane iki wis menehi castinge wis eneng garis besare. Garis besare ngono. Oh iya ya. Perkara mengko lakone mbok gawe piye sak karepmu. Aku nah. Critane kowe roman sik. Roman aku teko nggawa foto karo video. Lah akhire. Lah akhire aku ngrekam wong manten. Lho. Ora. Engko terus nek kono cethuk apa ki cethuk Winipin terus ning kono kak aku omong-omongan karo SpongeBob meneh lho critane menapa itu prapo nek SpongeBob bareng ora bakso gak iso yayi garwanipun kakang wong manis moro diake caketo marang pun kakang yayi sinek senam lintang lan rembulan tanganmu iki lemetak ya cok tanganmu itu pecah gak apa gak apa lah baca orang gak apa-apa eh biasa aja lho toprak itu bebas di atas panggung itu bebas dulu lah iya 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 bobok iya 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 nesu kayak nyapo lho gak skenario kayak gini barang lho nyapo kaya-kaya neng dunyo orang no manito lio kang tak tersenani kejoba ah, mong selirah lanangan picek kayak dirapi pancen si denoke ora nek wong wedok ana ing bengi iki kaya-kaya hey! Kowe kok tak idoni mlonyoh lho engko tak idoni lho engko cari kerja cari iki le nyapa tak ya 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 lah ya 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 coba sawangan kae lintang lan rembulan ah mendung lintang bulan kowe nek mendung kowe apa piye? Kowe apa piye? Kowe apa piye? Kowe lho, kowe lho. Jere bose awakmu dadi bojone. Dadi seksi anggon awake dhewe antun katresnan. Coba sawangen kae. Wes. Iki yo mung esemmu. Yo mung lambungmu. Wani nggo pacul to kowe. Nggih, nggih, nggih. Sing bisa gawe tentrem ing atiku. Aku tak bibirmu aja nyekel janggutmu tok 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 amat amat sing bisa eh su wani wani ana ing kene iki ngene iki ngendi kene iki ngendi omahmu aku mertamu heh kicaplak oh kisana eh kisana yo apa sliramu wani mlebu nang jroning taman sari tekus ana pajeti pati pari gawe apa omongan kok gak genah to sisi rumah sak karepe kaya Pak Pujo sewu wong karep lah Pak Pujo jajal ana pari gawe apa dene kowe lumebu nang taman keputren kene weduh iki iki ora beda ora kapan ora besok ora saiki aku bakal oh iya iya aku bakal tekan kene jiko itu amu ya ora kena ngono kuwi anu jiko apa ki jenenge bojomu sitik tembungmu nyonyok rasaku iya aku nggowo rokok ayo yen pancen kowe pancen nyoto-nyoto kepengin gawa iki ya langkai dhisik batange iki kuwi gak melok kuwi gak melok jangkrik iki gak melok iki mung wong loro wong iki lho telutok iki lho masa ratu gak duwe prajurit blas kowe kowe iki ra melok iki ya dielokne lah dadi ora ora melok wong loro wis casting iki wong telu wong telu heh apa sing kes aku ra ora melok iya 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 ya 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 mbah ya mbah ya mbah sama ini kaya mbah sama ini kaya mbah nesu loh dek nesu oh renang oh iya mbah gak mbah gak mbah iki rame lah dek wong iki tunggu karcis nih ngarep kok
ayo bah langge orang cok kutu pisok orang pisok yang kaya mangkulo ateges kowe wani karo aku wani apa nih sing tak wedeni apa sing tak wedeni apa apa sing tak wedeni apa kowe umpama nek keras kowe arek yang keras kowe arek yang keras kowe apa nih sing wani eh apa nih aku apa eh aku apa kendelne apamu kowe kendelne apamu kendelne apamu kendelne apa aku mbok dadi ngene aku dadi ngene ya aku dadi ngene ya aku dadi ngene ya dadi bojomu lah gelem ora wae gelem ora lah iya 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 ora ya mau ngambil musik kaya ngene enggak aku kok nganti aku ora bisa turu lho yaji kangen bak dek dek aku ijo liki aku duwe duwe gamelan wis monggo monggo lho nek arek ijol monggo lho iki piye to karepe wedokane yo ngetek ya ngapa ijol wong lha iki sapa iki mesamu sapa bojoku nggih to mbak lincip lambemu, lincip lambemu. Wih, mosok lali budal bareng mong. Sing ngomong lho sapa? Aku malu nek niki. Aku ora bojone lho, Pak. Yo, iki bojoku, Dik. Bojo ki nek nang omah, Dik. Iki lho, iki panggung. Lah panggung pripun, Bas? Lho, hukum panggung kuwi mau ora mawas sing nang omah. Sing penting iso menjimbai neng panggung ditonton wong pirang-pirang. Apa dudu bojone dhewe neng panggung kudu piye carane iso kaya bojone dhewe ngono lho. Bojo ki nek neng omah, tapi kalau di sini ini sudah milik umum. Lha lek iki milik umum, mulai dadel duel no goblok eram. Ora tak penggal, ora tak penggal. Ngono wae iki ya. Ora penging, ora penging. Lah nggih. Coba nembang ngombak. Monggo nembang man. Umpamane sampeyan iku Sri Huning Mas Yudha niku Wiratmaya, Wiratmaya paling tidak awakmu sing dak iki Sri Huning Wiratmaya lah awakmu dadi jaran. Wi. Ya ora iya, ora apa-apa. Kuat, kuat aku mbok tumpakne wong loro kuat bareng ngono kowe ngletak terus tak teleki kowe gelem. Nesu. Nesunan kowe. Budal Pak, ngijil mamon Pak bapanipun, Pak. Ya. Anu napa niku pelok-pelok Pak, pelok nyuwun. Pelok. Pelok nang madhep mriku Pak. Ya. Iki adi-adi ku Jati Guwi ya komplit. Weh, saking Jati Guwi nggih. Nggih, weh. Tak yaya. Pak nyuwun pangapunten Pak Yoyok mboten rawuh. Pak Yoyok nembe umroh, Mbak. Salam kagem sedaya kemawon. Nggih. Iya atur pemen kanggo kabeh warga, Dik. Warga masyarakat Karangkates musim hujan, musim apa ki pancaroba, akeh penyakit, mula kudu sing ati-ati. Selokan-selokan sing reget kudu diresiki, apa-apa sing kotor kudu dibersihkan karena banyak sekali nyamuk Aedes aegypti yang menyebabkan penyakit gemar menggambar sebenarnya demam berdarah. Wila penyakit sih dicokot jengklong lo gemar menggambar gemar apa tak gemar menggambar ya ini ambimu aku susu lecek gemar menggam gemar menggambar eh kocok bareng aku ma gemar meng gemar menggambar gemar menggambar demam gemar deh piye tuh begi lah piye tuh gemar gemar gambar angel-angel wis rasa omong demar. Lanten penyakit dram berdana. Alah malah kleru neh. Kleruan awakmu termasukan. Lah sing bener lho apa? Dram beradem. Tak kleru, Mbak. Kok. Nggih. Kangka. Ya. Kangka. Mas Yudha. Sae. Lah iya. Nggih ya iki. Iya iya ya wong ayu. Pancen ya kaya ngono sejatine. Lah lah lah. Oh Mbah, guyon. Iki dudu asu, iki ngono kudane lho. Enek cokre, Mbah. Nesu. Enggak.
karep mudah aku nduwe Pak Matali nah enak petuk dulure dek gitu Mbak ya. Iya enggak apa-apa nih menonin tepuntane ayo Mas Yudha Gentino apa-apa ini gimana alam betul-betul